Bersama kami dari Campur Sari Dita Wijaya yang langsung dibawa pimpinan oleh Bapak Adi Dwi Mulyono yang beralamatkan dari Desa Komodo, Kecamatan Mojoagung, Kabupaten Darat, tingkat 2 Mojokerto, yang mana pada malam hari ini akan menghibur Anda. Hadirin pemirsa yang berbahagia, acara demi acara tenang Anda lewati sajian dari Campur Sari Dita Wijaya yang telah lenyap dari pandangan Anda sekalian dan semoga berkenan di hati Anda sekalian. Baiklah pemirsa, kami akan memandu sebuah acara yang Anda nantikan. Gebiar busana atau transversi asal daerah mana yang kami buat dalam acara Bedayan Sekar Sari. Pemirsa dimanapun Anda berada, sebelum kami tampilkan transversi yang berwidi anak tangga kami yang pertama, terlebih dahulu kami akan perkenalkan nama dan alamat saya. Kemungkinan Anda sudah tidak asing lagi. Kami bernama Hartonik yang beralamatkan dari Kota Cangguyitis, Mojokerto. Untuk selanjutnya kami hadirkan 2 transvesti kami yang sengaja kami hadirkan dari Jombang Beriman, Neng Lubis bersama Neng Meni. Inilah seniwati dari Campur Sari Dita Wijaya, Neng Meni dan Lubis. Untuk selanjutnya di urutan kami yang nomor 2 kami hadirkan Neng Dita Wijaya bersama Neng Rusiati. Ini saya kenal agak udah dikit. Memperingati yang ke-14 tahun Neng Dita Wijaya berulang tahun. Semoga kedepannya sehat
selalu belajar yang betul supaya jadi anak yang soleh ya. Mbak Dita Wijaya. Selamat ulang tahun yang ke-14. Terima kasih Mbak Dita Wijaya. Untuk selanjutnya kami hadirkan Neng Anis disusul Neng Tati. Oh ya, Neng Reta Bu Tati nggak hadir ya. Neng Reva Anis jeneng lanang ta wedok. Ayo Neng Rehan. Neng Rehan kali Anis monggo. Ya. Kemudian kami hadirkan si Mbah Henol, Neng Yeyen Sunarti dan Neng Niken. Kepingin nakoni Mbak Niken di awake tambah cilik tambah ayu. Goyangane kok tambah uweng. Asine dari sapa, Mbak? Niku adik kula. Adik Tamas. Nggih, niku garwa kula. Garwa. Tak sopan. Lah yo. Kok ora ratine, hale awakmu ku mlebu ndi? Mlebu ndi? Oh, ngono ta. Ya weh, matur sembah nuwun, Mbak. Ya. Inilah penampilan dari Campur Sari Dita Wijaya yang langsung dibawa pimpinan oleh Bapak Adi Dwi Mulyana. Untuk selanjutnya, untuk menyemarakan kebiar Mulyono. Saya gak bisa itu bahasa Jawa itu loh, sing angel lah iki. Saya wong Turki, dipotong, entek aku bolong. Lalu dari Mbak Nusiati kok dipotong bayaran nih, oh pengen aku tak boleh putus ya, itu utang maneh.
ya untuk menyemarakan Gebyar Campur Sari. Kami akan minta gini-gini ataupun lagu-lagu tularan. Mas, ayo dikoplo dhisik, Mas. Ayo maju, sing rumangsa siwet maju. Asik, asik. Yuk, ayo goyang bokonge. Bokonge digoyang baru diharap. Asik. Ayo
Acara ulang tahun. Saya ini digaweno lagu ulang tahun. Cek lega Mbak Ditae. Kok dhisik? Ngombe. Kok gak nyuara blas kok ngombe yo. Ayo lagu ini ulang tahun kangge Mbak Dita. Nggih. Lho aku dikatutno. Lho kok wedi aku. Matur sembah nuwun. Demikianlah tadi acara perencanaan busana ataupun budaya Sekansari yang telah lenyap dari pandangan Anda sekalian, dan apabila ada kesalahan yang sengaja ataupun tidak sengaja, kami atas nama wakil dari Campur Sari Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadirin, jangan beranjak dari tempat duduk Anda sekalian, karena Campur Sari Wijaya mendatangkan pelawak-pelawak handal yang akan mengocak perut Anda sekalian. Seluruh kerabat kerja yang bertugas pada malam hari ini, saya Antoni mengucapkan selamat siang dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu memberikan kehormatan mendatang budaya pada kita kami dibuat bilangkan kalian kata-kata saking kita Wijaya ini mengenalkan langsung kemauan antara yang terlalu ke lama tak Junarisies.
iwak tahu bayek-bayek pokok gak tuku. Mulane aku modek rabi ayu elek-elek kok gelem ngadusi aku. Asik. Sebab prantu kaya Arya Kamandanu.
ngantos sak menika termasuk bukur kali Bapak Mulyono dinten menika sedekah boten lintang arta boten laboyo pamrintan kesenian sing kados mekaten iki. Ini termasuk sedekah Mbak Pur ya. Matur sembah dhuwur sanget kula sedaya dipun timbali wonten dapur Mbak Pur dicuri ing kulung campur sari Dita Wijaya. Mugi langgeng amin amin ya rabbal alamin. Tiga tiga masih
tambah entek kok joget kabeh sih. Gak isi. Lho. Ya sing nonton iku sing karo isi. Nah, sinonok karo isi dari lho. Masalah. Tabane terus gak ono. Tabane terus gak ono. Tabane kamu kok kamu. Pintar aku. Tabane gak ditabuh. Lah iku. Gak ditabuh. Ya ampun. Tabuhane gak ditabuh, Dik. Gak ditabuh lah. Tabuhane wis entek. Wis entek. Puput. Gak ditabuh lho ah. Iya ri, kudu gak nyentak. Lah Nek aku buket ora. kadang yo padahal model orang ngabuh lho. Ora sono ora kabuhane dadakno. Kok. Kok yo ngomong. Iya ri, tadi. Karep rene lampung karep rene Mang. Bunda. Hah? Bunda. Sopo yang udah awakmu diampre ngono. Ya apa sih aku diundang karo Sing undang sopo, Dik? Hah? Pak Mul. Pak, ngomong Pak Mule tak jelas. Ya ampun. Terus karepe apa rene kok? Mau telepon iki. Sing nepun. Hah? Sing nepun sopo? Pak Mul. Pak Mul. Oh. Terus karepe Pak Mul awak yo ngene. Kita kan ngene apa wong. Bu aman bukan telepon ini. Halo. Ki siapa? Kula. Kula siapa? Goblok. Tanya Bu, dijawab sih gak ngono. Halo, bisa bicara dengan rasa bunglak. Wah, wah, iya. Halo. Siapa bicara dengan cara kamu? Kita. Wah. Oh iya, gue. Aku dulu nih. Terus Mandi sering-sering gak dengan aku? Oh gak, aku dulu. Gak repot, oh, orang. gak repot. Terus kamu diundang Pak Mule itu ngono apa? Begini lah. Heeh. Orang. Ya ampun, Orang kok. mari kora-kora. Kora-kora. Ya. Mari Pak. Wis ya. Terus nutuk kamu ngene. Wes, mani. Lu jangan mau ini lu pengen nutuk kok datang. Boleh cari. Oh, mantel. Mau dikon apa tau apa kok datang kamu masalah hari ini. Cekakno kok ini. Heeh. Buat dongakno. Benar apa? Yo, kita Wijaya. Yo mesti ae wong kita Wijaya pun. Kita Wijaya iki wek Pak Mu nek bukur padha bawekku dhewe. Awak iso nyanyi. Lah, gak iso. Ah, kok gede. Lho nyanyi apa iku nyanyi mau kok merbolone dhewe iki. Lho gak ngerti sing nyanyi apa nyanyi apa dak takon aku lho. Iso. Ya ampun, nek iso lho nyanyi apa sing karepmu? Aku gak. Heeh. Tak nyanyi sing tau kenak biyen. Ya. Lho kok karo aku nyanyi apa? Putri Panggung. Oh, Putri Panggung. Lah ngono, cek jelas ngono lho. Soale kok mek borone dhewe cek ngawur ae to. Celometan ngomong terus ngomong enggak. Lah nyanyi. Soale bare dulure dhewe. Nek nyanyi gak jelas dipotong sangumu. Oh, tenang ae soale borone dhewe. Nah nyanyi ngono. Lho. Ya Allah. Asik. Alah. Baik maju. Saya si Putri. Si Putri. Si Putri. Pak
Lah kok mandek kok mandek lho. Ratu. Kok iki lho aku Pak mandek kok mandek. Kok iki iso laga. Jadi sorry. Pati kok kekeco. Kekeco. Masyaallah. Coba dhewe Dik. Ama dhewe dhewe iya. Aja sini aku kok. Ama dhewe dhewe. Iya. Lagi yo. Liyane apa sing iso? Yo. Iya. Iya iki apa? Ya lari tangan liri kok kendis aku. Ya ampun. Yen manut lapor. Kok jangan sak bubune. Ya. Iso lah. Aku. Ayo coba. Di radio. Wah. Aku dengar. Lah bener goblok. Aku lah bener goblok. Oh, alah. Ayo. Coba jangan ngomong masih begini. Lah bener goblok. Di radio. Lah iya warai. Di radio. Kok nyanyi tak ngomong. Nyanyi sing kaman dalam ngomong dalam oh alah. Di radio. Aku dengar lagu Apa itu? Kuntil kun. Goblok. Yes. Rugi aku gawak lagi. buka pani. Terus dong, aku nih. Oh, iya loh. Loh. Oh, wedoyo kan cocok. Kau siapa yang ini gitu? Cangkem. Iki. Dime blojo ya tak kei. Kalau doya tak kei. Oh, cek kan cocok. Ya Allah. Sing kemana cocok sapa iki? Oh, cek kan cangkem. Sing mana kene kok sapa? Sing Oh, wedo. apa? Tak main blojo yo. Oh, jaluk blojo tak main blojo. Terus. Jaluk duit tak main duit. Nah, terus. Oh, cek kan cocok. Tak apa-apa ngomong jangan cocok dengan aku iki lho. Jaluk blojo tak main duit. Jaluk apa-apa. Niki lho kawin niki. Tak turuti. Nah, Ngono yo cek kan cocok. rono rek. Bandino tak turuti blojo 7.000. Tak kok dadakno seminggu kok gak iso. Piro? 7.000. 7.000 kata seminggu. Tak dadakno seminggu. Oh, baik. Kok gak iso? Berarti wong wedok akeh Cocok. Kok blojo 7.000 akeh lho, Son. 7.000 lah kowe daganane kurang sedina, Dik. Dadakno. Jar kula tuku ketik. Heeh. Tuku lo ngetik 1.000. Terus Terus gowo anduk. diperes ngono. Karo kecemplung pelung kok terus go omah. Oh, kok becine di satu batu gitu. Nek tuku tempe yang ngono. Ya apa? Tuku 2.000. Jaluk ibu pindang. Jaluk ego. Jaluk ibu pindang. Tuh, ya apa? Tuku tempe 2.000 Ibu pindang. pindah. Heeh. Kaya ngono tak me tak bela-belani tak me blojo 7.000. Kaya kakek cocok. Cocok lho cocok cocok iku rek. Iki wong wedok Ayo, ana wong lho, ana wong lho. Ana wong lho. Apa ku yang ketik? Oh, wedok Iki masuk minggu ya apa sih? Oh, wedok lho. Heeh. Sing go omah. Heeh. Tawa yo lempok. Oke, kamu. Oh, padane nang bujau kan nang bujau ya wayu. Nek bogae sun. Sopo sing gak coba gawe? Berarti awakmu nyak aku. Sing terene. Berarti awakmu nyak aku. Kon nang bujau. Nyambut gawe. Yo ta. Yo gak senitok. Aku nyambut gawe yo gak senitok. Awakmu yo nang bujau. Nyambut gawe, Sob. Nyambut gawe opo? Aku berarti aku memang cara wong apes lho aku iki. Yo kelek aku lapas. Peduk kere ora nyambut gawe iki. Iya. Kok tak kandhani. Heeh. Ket aku golek toyo. Heeh. Toyo ibarat itu matahari terbenam dan terbit. Oh. Cocok iku. Heeh. Lha tak kene, kok
bilang kok ngarep. Iki mulut terbenam. Terbenam. Maka Nah, itu iringan. ana kok ngarep. Oh. Matahari terbit. Kakimu. Tekan dadi lho. Berarti awak dhewe termasuk rugi. Aku sing rugi. Rugi apa? Kok cewek dhewe iki jeke iki goblok. Ada perlu kayak ngene-ngene iki lho. Lho, kecil ya rugi. Terus ngene ae. Kok kata selamat ta? Iya. Timbangane aku perlu koyo ngene-ngene iki engko dirasa dhewe tekor. Tekor apa? Wis sekurangnya iki ya. Tak tinggal mulai dulu. Mau aku lho ngene iki tekor aku. Kayak misalnya tsunami nanya awet tekor. Namanya Pak tsunami wedhus tempe papat ae. Mati bisa. Papat yo gawe wedhus belas yo. Ngono yo pemainnya temen. Kayak kumpul selamat. Lah iya, enak kebun ramet. Iya, kemudian Kata sadani, kumpul selamat itu enak. Iya. Wae majak jam 10 buatan bermul dari mul di sini. Wah, enak kumpul selamat itu. Jadi kowe ayo oke lu biasa kok nek cewek. Heeh. Awet dulu tuh. Loro dhewe. Gelap marotong. Kawatan emas itu. malu kan sih. Malu kan sih. Iku mun kawat disepek. Potongane kok patrasan kok. Capek. Senajan iku didakan, nek ngene iki bebas. Malah Kok tekan hari kok. Bapak kamu. Gelange. Oh, kemeroyok. Ngono kawan. Kawan. Sok bojone, tak ada sini kok. Sini sapa kae iki? Angkatno. Tasih isi nopo? Sotek. Oh. Duit kablek gak bukan akal. Duit kablek ke paman kemauan kamu. oh, kok ora perlu arep iki. Buat lain-lain mulai opo? Ayo. Wah, ini dia. Buat kayu. Wong nek ngene kleplat-klepet pengkap-pengkap tengere wong iki bisu. Bahasa kiri kok bapak nona ngarep. Wah, ini. Benar enggak? Kenalan, salaman. Ane itu buku wong Indonesia. Tutup. Wong luar. Potonane wong luar. Nek wong Amerika berat dhuwur. Wong endek wong luwir. Wong luwir. And you and girl you and and you what mood hutan kemana ini jalane wong luar kok
Coba apa? Lah ini pinten mana? Goblok, nggak bisa. Sampai niku burine pabrik susu. Aku gak kurang awakmu asine. Ya gak oleh ketuko. Hah? Apa ini? Sampai kene tak gak nang ngene Mojaku tak tukokno ari-ari. Berarti ane iki bisu. Ketara kok pekak-pekak wis gawe gerak awak. Sepet kadang Ya apa? kadang kaya. Ya apa ini? Ya apa? Carane Ya apa? ambek wong iki meneng awake kudu gaya. Kono. Wes salah mau pengecekan. Loro rupane danak sing pokro. Situk kaya garangan angop. Niku oleh ngambil. Apa? Ngono kok gawe bisu. Mangane warak ya. Tumpul aku. Hei! Sopo? Wedok kamu mengalah. Wani? Wani kira. Jai kok kaya ngene kemanisan kon. Anggatin nang Kemanisan apa? Apa ini senang? potong apa kaya mimpi kenyelop. Mami ini kalau Aku mimpi keren timbangane kol kenyelop. ayo pinter kalau gelek. Karo balak sing pokro begejekan ngarepe kuburan. Ayo, kaila. Kayak Kaila Kok disambret gemit ngarepku. Jare kok percobaan. kayak gak roto. Bareng roto di bawah ini kayak gak roto. Ayo. Kok kamu Lah iya wong iki bayi durung ketuntune kaya melok ae. apa dikayu? Ale jaba bayi lanang kabeh. Jane kon nang pinggir rembong ngarepe kuburan. Begajekan wong loro ki apa sih kok goleki? Kaila. Iya. Masih oke gelak-gelak. Dia iso sombong. Kok tak ada ini? Kok iso mengaku kuburan kok iso kon begajekan EKIP. Kaila. Belong iki. Kon kabel apa? Wong wedok kok dikasar. Ngene lho, ambek lagu-lagu. Dek kowe pancen asu
asu yen kowe Sing balenono. Dek kowe pancen ayu yen kowe ngoyo nyenengke atiku wes lha wis seneng e seneng sapa seneng suaramu gak apa enak Enggak dabrus omonganmu enggak dabrus. gak Enggak dabrus ora ana ini. Enggak dabrus omonganmu enggak dabrus. gak atau baca terus aku temenan Oh, sih. Ngomong kan, bukan hari kamu kata itu dari mana? nang galawa Hah? nang galawa Kudu kawat juga masih. oh lemah lembut Lama sih. ya apa yang banget Terus ya aku duwe pacar awakmu ya arepe nyapa? Nek aku ora duwe pacar awakmu ya kate nyapa? Sombong marah lho. Wis tak tukokno tak kei. Dadi pacar. Lah awakmu kate nyokokno aku. iya Hah? aku nanti mau tak gablok apa-apa ae kok akan ngekani titik aku itu aku duwe akid iki Waduh, kada iki. akid iki akid gawe nyirep udan lha iki lho kadhe kok gablok apa alah cuwi iki kowe kok pamerno aku kok pamerno iki jelas gak doyan tak kena kabeh donya aku juga omah kaya to sempak kaya to lemari regrek tak kena sampe Wis tak melok aku tak malah sepatu kaya bola-bola. Pati terus apa tuh? Sakit gawe. Di sini dapur. Kan malah aku deh gelang sampai mau. Tok ini tak gawe ini. Tadi sama untuk melakukan ini. Kamu kan gelang. Temen deh aku. Kan kamu cari. Kamu cari. Contoh deh. Aku kurang percaya wong karo-karo iki gak ana sing pokro. Cari apa? Nek awakmu anjane padha tresno nang aku. Nah, Buktine aja cuma ngomong tok. Lah, mikir apa? Gini, aku mang gak pada sangu nih. Kita gawan ini tak kena sama ini. Aku bakal ngomong bau-bau piye? Kalau ini mau 6 juta dari kamu nih. Lambi itu 7 juta. Lah iki iki aku gak sombong. Lah ini lambi itu 6 juta. Sarung apa? Apa juta tak kena diglani potonganmu iki. Sarung botol. Jalan ini. Kaos ini, kaos. Kaos ini tak ada ini. Lah iya mita-mita nang kabeh. Kaos plus kalung plus akik pakai lo sampean berjanji 70.000. Terus awakmu jange ngekek ya apa? Wis jangan takluk, lambi cuma impor. Saya tanya nih, toko yukur, toko yukur, kita kan? Ya. Toko impor apa? Impor. Toko impor. Masalah mita jabang bayi lanang kabeh. Tak kena. Wis. Kalau juta iki, aku mau karo-karomu. Mana? Tak kena. Sik. Tangan deh.
Aku duwe onde-onde. Letak sawang-sawang awak. Dadi opo iki? Ini dekolmu ah. Lho kok pedrak rambut iki lho. Ini duwe apa dikekno arek iki? Soale arek Sok. Iki ta. Gak ngono. Kok dhisik aku pengen kan bicara dari loro. Jarno dhisik. Adikku arek iki gak terima temen ambek aku. Udah. Ya ampun. Soale sampeku Wes, nek wis kaya ngono Iki ya. tak takoki wong lu karepe piye? Awakku Royki. Awakku ya tresno karo iki. Dan Ayo dikekno kabeh. Suwar gawe ngarep lho dikekno. Ayo keno. Apa? Wong ora iki enak sawang-sawang ya kaya Anama Siket putih Sawang kandhane. Ayo. Kon karo kae. Lho. Ya Allah. Kok dadekno ya Allah. Lah iya sih Kak. Itu kan aku kan tekan pasar ada nyusul sampean ya. Tapi tak goleki nang sampean iki ning ndi gene wong pasar bareng kok mulai ora enek. Lah kok ketemu doyol ngono iki lho. Wah, tak doyan penggawean Iya, karo. wis itu kaya darane nang. Awakmu karo ta iki sapa iki? Lha iki bojoku. Kae. Bojone wong iki. Estrane goblok. Kena bojone yulah. Dadi awakmu salah. Iki bojoku. Ngono lho. Mulane tak kandhani. Ayo rene. Dadi wong urip aja sok dobriyo. Kok dak ora dobriyo nyapane lho. Lah itu mah gak kok ngerti ya. Iki rumah kamu karena apa lah? Terus iki piye karepmu? Kamu kudu sadar. Korban iki. Oh sementara. Sapa? Mobil-mobilan iki lah. Heeh. Terus iki. Nah. Iki ya apa iki? Iki ngene, cuma awake dhewe nang pasar, eling-eling ketamuan. Lah ketamuan iki teko adong gone, teko Nganjuk, teko kene butuhe kepengin ro awake dhewe. Oh. Kok kepengin ro sajane Pak Soeharto iki piye rupane? Oh. Nek jaman biyen Presiden Soeharto ya saya. Iya. Tapi nek saiki Soeharto tok ora usah presiden. Ora usah presiden. Kok sing dilumane mau tak komen kere kok kono kok apa wis teko apa urung kaya wonge. Sing- Jadi kok ngenteni nang kene. Oh, ngono. Heeh. Iki terus piye? Ya, ayo dinten iki sing jenenge Cak Soeharto iki nek Oh. awake dhewe kok ngenteni nang kene. Lah kok golek sampean lah kok ketemu keblek-keblek iki mang. Ya wong cucu iki mari dobel aku kan tinggal mulai dulu. Lah iya. Oh, ini kita monggo. Monggo. Lah iki sing jenenge Pak Soeharto iki sing ngandani nanggap awake dhewe. Ana maneh sing ngandani nanggap awake dhewe jenenge Cak Lukis Budian. Lukis Budian. Iki teko Nganjuk. Lah jare iki ngene gak teko adon teko kene iki butuhe kepengin awake dhewe iki piye sih ketembangan lah iki wonge kan seneng seni dadi wonge kepengin nyekar Oh, nggih. Ini kan apa, Pak? nyekar sari apa oh kemplek yo ya lho kemplek
alias Cak Adi Dwi Walyono. Lah pamundhutane pancen iki dadi nang kesenengane kembang kopi. Monggo Mas Adi. Monggo. Ayo Mas Adi.
teh. Oleh gue sudah nyanyi kae. Rasa. Ayo. Hei. Rasa. Sing kare nambah jare.